kedah dipun gondeli. Jaman edan kuwi jare yen ora edan ora keduman. Bareng melu edan malah ora tahan gelem marang lan mangan darbe ing liyan wolak-wali ing jaman. Kursi-kursi padha dienggo rebutan. Bondo negara dienggo rayahan. Wong cilik sing dadi kurban. Wong cilik wis mangane sithik lingguwe dingklik. Nek negarane geger keculik dhisik niku wong cilik. Jarene jaman reformasi nanging kena apa korupsi malah saya ndadi. Sing dhuwur padha subur, sing temah, sing mapan ana tengah makmur, sing ning ngisor padha ajur mumur. Sing ngerti hukum wae padha ngrusak tatanan hukum negara padha dienggo dolanan lan dienggo dagangan. Mula sing dadi wong cilik bingung golek pengadilan merga perkara ora bakalan rampung yen ora ana dhuwit sekian. Ning kosok baline wong gedhe esuk sore sing diomongake keadilan pembangunan wondene ana pejabating negara sing wani adol saran nganti ora konangan. Yen anake wong ora duwe janjane isih akeh sing padha pinter ning kewuan sing golek sekolahan merga yen wis lulus arep kuliah regane larang wong tuane ora kuat ngragati. Beda nek anake wong gedhe kon sekolah dicekeli sedan malah kelayapan golek baulan. Niku wong gedhe. Sing tuwa ya ngono, saka omah dandane mlitit jare arep ngurus gawean jebul menggok dalan merga wis kencan arep demenan. Lah kuwi sing tuwa kaya ngono. Niku naminipun jaman edan. Nyuwun pangapunten menawi basa kula kados mekaten, Ndara Gatut. Ora dadi apa Kyai Semar. Yen ngancik jaman kala Srenggi kuwi kepiye Kyai Semar? Niki petunge wong Jawa sing diarani jaman kala Srenggi. Hukum negara wis ora mandi, hukum agama wis ora padha wedi. Wong luput ngancik jaman owah-owahan. Anane jagat den diarani kala bubrah wangsul dhateng jahiliyah. Napa buktinipun? Kathah tiyang sungken ibadah kumrembah kakian cacah. Senengane do jarah rayah makarya dewegah ning karepe entuk opah. Lah niki sakniki ngeten niku. Kuwi tegese jaman owah Jiwanayantaka. Nggih. Menika sinebut jaman owah Ndara Gatut. Yen jaman kala bendu kuwi kepiye Wa Semar? Niku bebendu ingkang gawe urip ngelingake menungsa kula kelawan panjenengan gesang wonten ing alam padang wonten ing donya wonten sing uripi dadi aja sok menang-menangan aja dumeh lan aja dupeh. Yen titikanipun jaman kuwi mau piye? Wo. Titikanipun lan tandha tandhanipun kathah ingkang sami debat padu menawi dilengke nesu rumangsane mboten saru nanging sejatine wong mau mboten mutu. Wong pinter malah padha keblinger. Wong bener malah padha keseser. Wong salah malah do bungah-bungah, wong ala malah padha disubya-subya. Omah suci do dibruki, contone langgar dienggo digar, ana masjid dianggit-anggit, ana gereja lan pura, jarine dienggo apa? Ana papan panembah dienggo jejamah sak wiyah-wiyah. Dadi polahe kaya wong golek pangan kados dene gabah dening teri. Sing edan malah bisa dandan-dandan, sing bengkong malah omahe magrong-magrong bebasan ing ngarsa ngumbar swara, ing madya numpuk bondo, tut wuri padha ngrogoti. Sing maling padha golek cangkir lan piring, sing util tambah uripe besir, sing nyopet umure malah tambah awet. Wong bagus isane do kementhus, ora entong, ora irus.
nyatane do ora pecus mula patrape kaya wedhus mula senengane ngembus-embus lha iki wong bagus kosok baline wong ayu dadi ora mutu yen bengi malah padha metu lambene digincu rada genit lan kemayu ning isor lampu pamriye apa pamriye supaya payu yen ora payu tubruk asu Anoman menika ngancik jaman kala bendu piwulange tiyang Jawa riyin yen jaman Mas kuwi piye Yai Semar lah menika ingkang dipun arani lan dipun nanti-anti tandhanipun negara ngancik jaman Mas tata krama isih utuh tata susila isih murni sedaya menungsa ngestokke dawuh sing gawe jagat lan temen-temen kanthi tansah ngraketake sedulur lan kadangan ning nyuwun sewu tasih kathah kiai ingkang sumandhing kitab suci mampun boten wonten tiyang ingkang korupsi pimpinane saged ngayomi para kawulane kawulane makmur sayuk rukun ayem tentrem boten wonten ingkang melarat niku tegesipun jaman Mas Den